200. Ya aku tak kei 200 wis oke nang kene yo. Kokan Masih ra ono duit kok. Riko kokan duit iki kok ndak nganu, Mbok, ndak kabur. Kayak semono wae wis oke. Mbok ngopo sih Riko? Ya. Wong tua wis tua nyekel duit wis sak cukupe wae. Asline Riko selalu nyekel duit ngerti ra? Ane kaya apa mangan ladeni susu gawekno, jajan ono. Mbak Pean punya apa, Kak? Pean punya Kak, tapi tidak pernah jalan. Mbak Nur, makasih ya. Habis pergi ya enggak, Kak? Waalaikumsalam. Aku habis di sawah, malah teman-teman ngecek sawah tadi. Ngecek sawah udah di brojol belum, udah di pinggir belum. Bu dokter, matur suwun Bu dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih ya absennya. Udah Bu dokter, kopinya suwun, berkah selalu. Love you forever, Mbak Ambar, matur suwun, berkah selalu sih, Mbok. Kenapa? Oke, kangen banget karo Riko sih, Mbok. Riko kangen karo anak liyane ora sih? Ali ulapi pelek. Belek ki ra usah diulap-ulapi. Kaya kira wong ora duwe anu. Kayak punya kegiatan cok jelebat ngulap-ngulap ke belek. Semangat Mbak Nur. Mbok, Kenapa? nyok jenenge sapa? Nurjana. Anak nomor piro? Nomor akhir. Nek anak nomor lagi ki koretan ya, Mbok. Perintah. Paling ayu dhewek sapa? Ora ono sing ayu. Lah iya ora ono sing ayu, Mbok, elek pesek. Tapi kok irungku mancung ya, Mbok. Nyong anake tanggane kali ya, Mbok. Anake wong dalan. Oh, anake wong dalan iki wong mbokku pesek masa nyong mancung sih. Kayaknya nyong ketuker, biar dituker ya, Mbok. Ketukar nek Ora ngerti. Kayaknya sing pesek malah tanggane kae. Tukeran ya, Mbok. Erungku mancung sih. Kayaknya nek mbokku kaya Riko kayaknya hudu, Mbok. Riko. Rupane ra ono sing padha ya deloke. Irunge wae beda, Mbok. Kira anak wong dalan. Anak wong dalan yo. Ora cang aku wong tuwa. Ora no silap-silap kira ora wong tuwa. Riko napa tak silep-silepke ya, Mbok? Ayo. Riko kok kekelingan tak silep-silepke. Ayo wong Sembrono. Sing sembrono sapa? Siro. Dheweke wani kok silap-silap nang kalen. Lah Riko ki nek dolan ora ngerti Bali yo, Mbok. Ora ngantel. Riko ki nek dolanan wis kece nang sawah, nang apa sih ra gelem Bali? Kok coba ramli nang Jawa. Mari mburi ora boleh dileki dikambil ra boleh. Ojo kon nang rumah ae. Nyok ki wedi nek Riko kenal karo wong lanang nang dalan bedine. Omong ndoko wis tuwek kok kenalan kaya sira kenalan apa-apa seneng apa seneng. Riko lho kasih nyenengi, Mbok. Malah omong bae. Wong mandino ora rapat wae. Sale nyong arek nang kene nyok kangen karo Riko. Ayo dong. Riko ning sing wodong mbok nganone kok nek ngomong kaya ngono. Astagfirullah. Ngaji yo, Mbok. Awake ngaji wis tuwa, nek ngomong aja kasar-kasar. Wong ngerimet ora boleh kok. Riko ngompol kok. Alah ngomong. Masa arek Jumatan Riko ki ngerti dhewe tongkat imame Riko digawe mayoret. Ayo kabur kabeh. Makmume Wong ngomong kok ndubur. lah wong nek ceramah ki kaya wong lanang masa Riko maju nang ngarep. Ya ora oleh. Nek Wong ngalah ndubur. Oh,
maling. Lah wong kae nganu apa jenenge mimbare kae nggo nganu kiyaine masak mosok liko nang kono umpetan yo kiyaine kabur kabeh. Alah omong. Riko kayak Jumatan wong lanang nang apa dimeki. Nek Jumatan ki wong wedok rasa teko mbok, Ora ngandel. lah wong nek Jumatan wong wedok nang omah. Nang omah mari ora boleh mari subuh ora boleh subuh.